Banur iki. Gak nggo peteng. Hah? Coba apa? Ngejungi gak nggo tang-tang. Tak. Tak duwe kan. Ya apa? Aku enak juga Pak Boto. Gak aku apa? Tambah aku enak. Hmm. Enak. Wingi minter oleh. Paling Polda ki beting anteng gak melara paling jadi. Dia pancet emang gini. Iya. Heeh. Terus tapi biru aku. Wih, Ndak kene. ndak ono isine ya. Itu paling Polda. Cici banyu gede. Gak Ndak kena seret. gak anteng gak. Batu itu gak ketok kabeh, surute gak entek yo. Heeh. Oh iya, setetan. Cuma kan, center. Iwak yo. Setet itu apa iwak? Setet ya. Setet yo nek iwak yo ya. Protolan tapi iwak ngurune yo. Di HP lugur gak kena langsung. Iku ndi? Lugur plesteran tuh anu blak gue gak kena. Saya kira nek gratis. Gak kena, tapi lek dicas lampunya itu muruk. Lampu gini nih lah. Iya iya iya, lampu barak-barak cesesan. LCD ini berarti iku. Masa? HP apa ya, Mas? Samsung dah. Sony. Oh, siap. Ceplok nih ndi ning omahmu ta? Warung Erni. Hmm. Oleh tambah nur ya. Ndak turun ya.
Sepit ah. Belum. Iya iku. Anu putra. Nggo. Putra putri. Ndak ono tulisane. Ono ta? Ndak ono. Ya sapa putra putri? Tunggu kuwi. Oh tendas. Iya tapi iku iso putra putri. Mosok. Delokne. Tapi film tak anu. Cobaan. Tenderan. Iku lah. Akeh kok. Lho tapi kok bobokan ya? Iya koyo ngeter yo. Itu ono boke. Koyo anu jaring. Nah, iya kok jaringan. Itu orang-orang. Boleh bilang